sampun ditimbali oleh Gusti niku saged mati ganti sampurna. Nggih, lah niki ngeten kula tak maling nggih. Niki mun mulai nggih. Nek dereng mulai kula mboten wani. Mulai saat megake mriki ngoten mawon. Ngantos mbenjing ngantos dugi mbenjing ben. Nek panjenengan pokoknya mulai niki. Pok nggih panjenengan mboten ditekoki tiyang. Janji tenggalan nggih. Nek saged menyang kanglet. Upami panjenengan digeting tiyang, dimboten disenengi tiyang, niki sedaya awake kudu seneng. Aku ngeting kowe ning mesti kados njenengan aku gak keting. Aku moh karo kowe ning kowe kudu arep karo aku. Mulai saat niki. Niki wong ora tetep ketara. Wong becik bakal ketitik. Wong temen bakal tinemu. Lah kantun kalih niki, bejo bejane wong lari lan bejo bejane wong eling lan waspada. Niki digondeli niki. Niki digondeli. Awak dhewe eling. Mas aja tindak pundi. Ora sawur ora apa-apa ning awake dhewe wis asok paribasan wis asok glondong pangarang-arang ibaraté. Mas, untung pelakur gak ada dalam. Eh, lagi jalan-jalan, ini aku seminggir. Ibaratnya. Pokoknya nopo kemau nawae sarwa ngati-hati nih. Niki saya itu. Niki saya itu. Mpun wayai nih. Mpun wayai. Ibaratnya, niki ngerti mawon. Guru waktu mak, hi, ngerti mawon. Guru waktu. Toko kanti nih. Niku saya itu. Mangketok ngerti lasone keseni. Iksaestu. Berarti mati-mati ini. Loro ini ngati-hati, ngati-hati. Ini kita saestu nih itu. Ini berarti sampai mungkin dah. Oh nembi tangkut mawon kondisi ini kan terus makatem. Lagi. Pun lagi ini kinten-kinten parah ya dua kali lipat. Lagi. Nek kasihkan dah. Bopo utawa ibu. Pok diajeng teng pundi kemawon niku kedah dipun pamiti. Pamit nggih. Kedah dipun pamiti. Menyang pamiti ning mulai saat king mriki nggih. Mengke wau pamit ibu e tenguk napa ibu e ngadep apa mengke sikile panjenengan. Kok misalnya salin kali tangane mawon dipun kok. Kali sak kuwi tangan nggih nggih sak ning kaki ini kedah. Kaki ning kedah nggih. Fungsi ini apa kok? Fungsi ini niku Gusti Allah jenengan. Gusti Allah jenengan sing katon nggih niku. Ning Gusti Allah sing katon tetep kulan jenengan. Nggih niku. Kok nggih teng pundi menyan, kok nggih pancen niku ajeng mengke padhasane kala niku manggone wonten rikone menyan rika, menyan pun sungkem kaliyan selamat. Selamat nggih. Selamat. Terubengi dina niku pun enten ta? Pun enten to? Upengi dino niku kantun ngitung Selasa Kliwon Rebo Legi mis paling jemahpon ibarate nggih niku. Iki nek jemahpon iki kowe mbok yo aja ngidul mulon. Ngidul mulon iki betara kala ning kono lho semangat. Bedari durga kalau wis ning prapaten nyegak ibarate nggih. Ning iki kepenyan mbok ngitung. Yen mbok sing mari wong tuwek katon ngitung. Dino pitu niku digoleki. Wangane dino pitu. Oh kantun ngulik jarak pinten pisang, ligang, maringin, bali, banjar, banyu ini aku menggulik ini saat temu ini jarak ini aku ngulik tombol musibat tombol si ngampuh iya tombol keselamatan tombol kulit jenang ketenteman ini aku manggu ini pisang ini kangen ngitung ini aku lo telpon jenengan mawon pisang, ligang, maringin, bali, banjar, banyu ini aku saya itu. Berarti ngeten, maksudnya panjenengan ngeten kok. Niku kami mungkin pun nagih janji niku. Karani supados slamet salah setunggale nggih. Nggih. Wau sungkem kali tiyang sepat ya. Nggih. Ning ngatasé. Ini mboten boten tasih mboten napa-napa ning mboten ning mboten tasih piyambake mawon mengke ning pun megati griya sisirien. Sisi niki irung niki mengke sret-sret sing banter sing pundi. Sing banter angin ini, medali angin ini sing banter pundi. Mengke lampahe kaki ini niku ki kok kiwa si banter kiwa ini sih ini kok angin si banter tangan ini sih mungkin ngucapke niku om swastiastu nek kadang namun nama agamanya gitu niku kan om swastiastu niatin sun melaku
lemah podo diambak bumi podo ditoni dino podo digo sangkolo jantok sangkolo jangkol biak semingkir ya aku manusia jati kang menang murbo jagat saisi ini sih ini gedur maping telung dur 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 ini ngasih banter ini tangan tangan melaku sih plak pun selamat mbok nggih enten pustuwa bura amat jebret dan juga terak menjalan tetap diindian diampingi pun mungkin ini buatan kalau mak ini patok tenggan kalau mak kaploki kalau mbak hati pun nyoba pun di norebo pun kalau mengalurnyetan jatah lo kalau mau disambar bis bis kencana kali anak lo sing tenggayam niku pite pite niku pun aja di pun aja bis kencana niku yes lah bisi sing lewang itu aku lagi selamat nih niku mau pelatih ngajeng niki ini rahasia pun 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 ini sisi rin seriat seriat kalau mungkin gada bapak ibu mungkin gada sisi seriat seriat sing banter kau sing kiwo kalau gak kiwo kalau gak punya ini kau wajib ngedar entahnya bapak ibu merantui enaknya kali bu ibu bumi ibu ibu bumi ini kau sing dipamiti ikhlas terus kita sini wow ngedar kamu mereka bukan cara nak yang mau mas seriat itu lah ada kan sing beliwa mereka kiamba ini bu ibu bumi pun kalau sebab, bu ibu bumi ini pun apa? Misu-misunya mati asal, misu dipendam yang bumi. Bumi ini pun apa? Dipasuli, dikeikanduran, dipangan. Didoni, disini, ditegidap, bu ibu bumi. Ini ku dihargai, bu ibu bumi ini. Ini ku dihargai saya itu. Kau ngilang ini kelak turing ajeng mau. Ini ajeng temu di mawon, ini bopo lan ibu tasih, bopo lan ibu. Ini bopo tasih. Bu ibu bumi ini ku dipamiti. Tapi ini sungkan, sungkong ini. Tangan ini cium mohon on. Nek teng bumi ni ya. Bukan ni kali ibu kita si. Gih sungkem kali. Anu, entah ni gini gini neng. Gih drama ni gih di tempat ni. Oh. Masuk tinggal entah. Buat tu tinggal entah gih di tempat tinggal entah. Gih ni gih drama ni ibu di tempat entah. Pun, okay. Nego bersami. Ampuh gih. Boleh lah. Boleh kali. Sing kita air. Ngeten toh ampun ibu-ibu. Saestu niku. Matur suwun sanget. Kamane Gusti Allah kuwi matur. Gusti Allah niku nggih niku. Bak Gusti asti awake dhewe. Ini Gusti Allah. Sing Gusti Allah katon Rama ibu, sing Gusti Allah katon teng awake dhewe. Ngeten niku. Mergane apa? Biyen metu bijul iki ora saka lemah bengkak saka nyuwun sewu king. Nggih. Yen ngetokke Google kula niku mati-matian karena gede besar nih, biar orang yang operasi mati ini rada semetu. Gundul gue nanti nih kita ingin bawa gue sih paham ini. Saya nih dari ngantar rumah sakit, dari ngantar nganu, nih buat semetu lah gue lah mati. Lah niku disu, tapi lagi kafir. Mungkin buat temu kalau gue lah gontong, niku saya itu. Gitu sementara, tembikin gue, gue anuin, gue bijing-bijing kula tak suat diri kembali kula tak nyesep pengalaman ilmu ini masih dengan terus kesane maknane 21 dan ini kan 21 titik sakral ini apa bong terlalu yang ternama buatan bong ini anu maknane apa dan pamane harga dunia kagen apa harga dalam kagen apa terus sedang derajat kagum nopo. Oh ngerti nih, lah niku nek ngargo dalam niku os engkang sepindah niku saged ketemu kali eyang Brawijaya kakung lan putri kali nggadahi panemu panemu ini pun utawi pemikiran ini pun nggadahi nopo engkang badhe dipun aturaken upami nggadahi kerungutan nopo kemawon supados luar udar ucul saking tali ibaratnya ini gue ngaku dalam sepindah ini gue sepindah ini otomatis sakit ketemu dia mungkin asal kamu ketemu ini gue sakit ngudari sing dateng kalau terang-terang kulon jenengan nah sing ngargo dumilah itu yang sabdo palon utawi yang ismoyo jenangin pun yang ismoyo ini gue ngargo dumilah ini gue sing kengin sama simbol nopo kemawon. Niku mahasiswa mahasiswa sing zaman biyen mahasiswa biyen boten mahasiswa saniki. Niku nggih yang semoyo niku. Lah nek sing naminipun
sendang derajat niku padusane Eyang Brawijaya damel ngresiki reget-reget Eyang Brawijaya niku ning toyanipun kenging damel usuda isuda napa kemawon ning nggih wong sak jagat mriki mboten enten sing tiyang mboten mangan utawi mboten ngombe Eyang ing sendang derajat sedoyo niku.